Iya, matur nuwun Roko Mas. Wekdal malih kasunyun dhateng kawula sak rencang AZS Musik Entertainment ingkang miji saking tlatah Gonilan. Kalau jangan malih saos panglipto yuk Dok Dini Amora. Sepote Mas Abi jan ra umum. Aku tek kudu guyu to Pak nek weruh polahmu. Lah piye? Lah kok ora tau mari-mari ngono terus ngasih. Wis kono uluk salam. Aku dulur-dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah tamune kathah nggih Pak. Iya Nduk wong iki uga kerawuan MC sing kondiang sak Nuswantara. Panjenenganipun Roko Mas. Aku nek arep nyeluk asmane iki ya dibingung. Lah piye? Lah mosok asmane kok kaya kobong. Mbok ora ngono. Lah piye? Pak, aku wedi lho. Lah makane jenenge namine sinten? Opo? Lho lah iya to. Sing lawas lali, sing anyar durung garang. Lah ngono. Monggo Roko Mas, kepareng dono swanten. Roko Mas. Iki mesti pokoke agane desi. Ini nek ditum ra iso iki. Ya, kok nggo tuku permen iki. Nggih, matur sembah nuwun. Derek Gladen Mbak, derek Tepang Gladiwano. Nggih. Kula kaleres Masne niku Desi Jenong niku asli sedulur Mbak kula. Mung beda Pak siji, Mbok. Oh, beda wadah. Beda Pak siji, Mbok. Oh, dadi beda kabeh. Ya ini pangapunten Pak Sutris derek kakutangan Jurung Pamuji kagem anakku wedok Mbak Eli lan ugi Mbak Mas Chandra. Mugi ing tembe tansah manggih bahagia mulya fitini fidunya wal akhirah. Tundone dadi keluarga ingkang sakinah mawadah ngantos sak lami-laminyo tundone mimi lan mintuno. Amin. Mbak nek kula nek nyanyi niku pun expired, Mbak. Loh, lah napa? Wong sakniki ya wis piye ya? Wis 27 Mbak. Jemboten awet 6 jenengan niku. Lah niki 80. Nek Pakku 80 niku. Aku ki barane sing kendang kuwi lho, Mbak. Oh. Mas Gandeng wis tuwa ki anu ya, Jawa kowe ya. 6 ya Mas. Arep 7 ra entek. Mungkin tak bukai rengeng-rengeng sithik ya Mbak. Aku sampean ning mbacutke ya. Aku mau ngisin karo anakku karo mantanku kan. Pundi? Mantane jenengan? Oh mantan pacar. Oh nggih. Ngampir yen nggih Bu. Mas, mbok didindingke saron, Mas. Aku seneng lek nyaron buagah ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Yen kowe manla lewo mlojo sok kulino klewa-klewa ya Mbak. Mbak sok pas maneh Mbak. Kula penyanyi kok makmure to ngene. Lah pripun Bojoku ki cilik kae. Lah mboten napa-napa lah kula niku bar ngaten e. Oh, lah nggih. Ata anso teman lame
Mbak mengko nek pas dangdutan megol ning ngarepe mantanku mesti kena disawer. Oh, napa nggih? Wah, Sing penting siap sing niku. megol nganti railing kae lho, Mbak. Oh, nggih. Heeh, nek cilik ra mungkin disawer. Lah kula biasanya jatel niku. Ora apa-apa, Mbak. Pece alu wong pra sojo bojoku kiyen ngrungokke aku ora-ora iku kobongi crigise ngopo ngono iki Wan. Ora seneng. Dalam hati ki tidak mendukung kok. Oh, mboten dukung. Heeh. Oh. Ngeyel tetep panjenengan. Ya ngeyel wong ya penak kok jejer desi bendina kok. Bendina Jejer penyanyi nggih Bapak nggih. Ora. Jejer pengendang tetep. Mengko ora oleh lawang mengko. Mung welengku ojo lames yen kowe temen lames gampang kena ing bantu kanggo Pak Eli lan Mas Chandra. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Saora-orane pergi konco saking kru apa iki Mas? AJS. Wis uga kepareng nindakake dawuh Kanjeng Nabi Mbak man ahabai fal yasil man ahabai syatulahu fi rizki wa insa alahu fi afari fal yasil raqimahu. Yen kowe pengen dicembarke rezekimu, pengen dipanjangke umurmu, silaturahmi. Mula sing sapa wonge nampani amplope iku berarti ora berkah. Loh, kok ora berkah piye? Cemplungno amplope dadi kuwi engko termasuke dipanjangke umurmu, dijembarke rezekimu. Amplope tok ta niku? Ya sak karepmu. Lah isine kula beto. Tumrap ing sesrawungan mbok aja demen lame demen lames padha karo demen citra Kalah suaramu. ora Kalah awakmu, Pak. tetep saya Mas MC nyatane bengi iki sing payu panjenengane. Oh, nggih bener. Sepurane wong ayu jane ndek ingat aku arep nyambat jenengan wong jenengan adoh saiki ning Bak Keramat kono. Piye? Sinten? Cahyu. Niki. Oh, niki wen nameng Solo Madu niku. Langgame katur wong ayu. Nggih. Aku tak ndeprok. boten pengen katamu
pancene ora tresno kok iya kandha sing prasaja Pak, aku teh dadi salah lho, Pak. Kowe mau aku wedi aku malah kok ngono to, Pak. Aja lho kok nek cedak-cedak kono kobong. Lah kok iso? Lah kuwi cedak lampu. Ya kan lampune ora iso ngobong. Oh iya. Lho piye ta? Nek donekke ngono ki kadang ya iso kobong. Iya. Ya cahayu. Ana dilebokke meneh. Kaya ngene grogi nek karo Mas Kobong kuwi. Aku mau bisa yo grogi. Saiki aku salah grogi-groginan. Wis biyen. Iya. Iyo, ata iyo. Ngendi aku goleki pengen ketemu iya Dajana kota parani menuruti akarapi hati bareng saiki ketemu aku kondo sing suci gentung. Alah. Pak, kowe iki tak tunggu-tunggu tak kira ya meh nglebokke. Aku mareng nglebokke urung jamu. Nih. Lah piye ta lah mau jare wis jamu mau. Aku mau kleru jamune. Mau jare make mau wis jamu pakmu ngono. Kandhan. Jamu apa pakmu pegelin? Ora jamu pegelinu sing tak ombe. Lah apa? Malah kleru jamune Mbak Yumu. Oh, sari rapat. Rapet wangi. Tuh. Kana bareng. Oh kaya ngene. Kaya ngene. Yo. Sampun Pak. Durung krasa. Kok disah? Iya.
Kandhane aku mau ki ndelok awakmu to dadi salah kabeh. Kandhani wis ki digawe sragenke meneh, Nduk. Iya, Mlayu ning duit ya. sragenan. Yo, ninggal. Manis we, manis. Manis. Heeh.